Kowe ning ndi to, Kakang? Apa kowe wis lali karo aku tansah kuwatir kahananmu ana ing kono? Apa yo isih kelingan karo aku to, Kakang? Oh, Paman Patih. Monggo lenggahipun monggo. Lambang Cari. Kowe iki mbok ya digawe seneng atimu. Wong kowe iki mapan ana ing kepatihan ora bakal kapiran. Badhe remen kados pundi to, Paman? Kasunyatanipun sisihan kula Kakang Joko Sambara dugi sak menika dereng wangsul wonten ing kepatihan. Kabar kawusananipun kula boten mangertos, Paman. Ya pancen bojomu iki wis ora bakal bali ya ning dalem kepatihan. Boten bakal bali kados pundi? Lho, lah iya bojomu wis mukti wibawa, bau denda, Nyakrawati. Dadi mantu dalem Sang Prabu Lembawisane Ngulawan. Mangke rumiyin panjenengan menika mbok ampun gegujengan lho. Aku ora gegujen. Dadi mantune Ora aku gegujengan. Narendra menika kados pundi to? Iya. Panjenengan menika senengane men gegojekan kados ngaten. Injih tangel lamun bojo kula menika kok dadi Kowe kok ora percaya marang aku. Aku pepatih dalem lho. Pepatih dalem uga dadi bakal wakil dalem Sang Prabu Kang Pranata Praja ing Ngulawan ki aku. Dadi aku yo ngerti. menika saestu. Tenang. Sakwise bojomu tak omongi to. Sakwise bojomu Sambara kuwi Nggih. mundurake lan bisa mateni Krana Sewandana. Monggo sing nggo mateni ra kembang tunjung biru lho. Lah ya kuwi jalarane kembang kuwi kang jalari Sambara ki dadi mantu dalem Sang Prabu. Kakang, kowe kok tega karo aku. Kowe cidra ing janji karo aku. Tela kowe ora tresna karo aku. Lah ya kaya ngono kuwi nek wong lanang. Wong lanang ki ngono kuwi. Kula kedah kados pundi menika, Wis Paman. digawe tentrem atine, digawe seneng rasa susah. Wong lanang ki kaya ngono kuwi nek wis ana tandinge. Ning aku ora kok. Nah, aku ora. Panjenengan Ora. ora kados pundi? Ora kaya Sambara kuwi lho. Mboten beda karo bojo kula. Ya beda. Mboten kula malah bingung kok. Bandinganipun, tandinganipun panjenengan kok kalih bojo menika. Ning aku bakal setya tuhu. Kowe bakal tak rempuh, tak muktekke ana ing dalem kematian. Rumiyin kula masaya bingung. Pancen tak gawe bingung. Dimuktekke direngkuh. Lah kula menika nek sampun panjenengan rengkuh minangka putra to. Awit Iya. kula menika panjenengan kalian bapa begawan menika nek tunggal sak perguruan kados ngaten. Mula kowe tak anggap putra kepenak. Kok kepenakan kados pundi to? Ya. Bojomu rasa dipikir, bojomu wis mukti. Kula menika sampun prasapa bakal sebaya mati mukti kalian bojo kula Kakang Sambara. Kinubeting rasa wuyung. Paman, Ngapa? kok ngopo? Angel. Angel karepmu, angel karepmu. Angel. Jenengan menika sepo lho. Angel karepmu. Badhe menapa kok ngaten menika? Menawi Aku dipun- ki nganggo celana lho. Malah dibuka-buka
wonten kawula panjenengan para abdi menapa mboten lingsem? Ora. Blubot panjenengan menika. Ha pancen kuwi watakku kok. Oh, kados ngaten to. Sutra tali ning asmara. Pimapuan Wong ambekane kaya Senin Kemis kaya ngono ya. Asalipun kalau ampun to. Ampun paman usahaken dateng kula. mula tak mesake. Kowe iki tak mesake. Astanipun menika Aku nggo nang tembok gelane atimu. boten katresnan kula ati kula menika namung kangge bojo kula Kakang Sambara. Bojone iki ora tresno karo kowe. Ora tresno nggih kajenge. Amung kodho Mas. Roro. Papanipun wiyak yo ngoyak wae bledek wae. Ikan bisa gari. Mana kula menika bingung. Iki ning kepatihan lho. Ning kepatihan iki ora ana wong liya. Para abdi iki katane pil tidur padha turu kabeh. Dengan menika kula menika mboten seneng nyawang wae mburuhke kok kono lati. Wis, Ora sedhi. aja kurang ajar lho. Wah. Aduh iki Buruke piye? Iki kepiye? Iki ning dalem kepatihan ora ana wong liya. Mboten. Kan kuwasa mung aku. Manut. Manut. Mula bener adikku saka omah ki ora kepengin. Lho, kok ora kepenak piye, Kakang? Monggo lenggah, monggo. Aku ki kepengin ndang-ndang tekan ing kepatihan. Ala kersane. Kok jebul aku mbosok tekan kepatihan kok lakon kaya niku ngaret-aret anakku wedok ki kepiye? Jalaran mantu panjenengan iku sakniki wis dadi mantu dalem Sang Prabu Lembu Amisan. Terus Sunggara. Lah niki ra rondo to. Tinimbang kepara-para mak nggih kula alap dhewe. ora yo ora ngono kuwi. Mestine nek Sambara wis mukti. Nggih. Ambang sari tok tertu. Golele mukti si Sambara. Lah nek ngono kuwi teges kowe iki wis sakake katresnane. Ambang sari kang tumuju ing Sambara. Pancen niku tak jarak. Oh, Pancen kula jarak. Jalaran sakwise kula seperep anak sampean sing ayu niki. kowe kepencut. Lah nggih to. Lah mesti to. Kudune ora mungkin apa kepencut. Ning mergo kuwi anakku. Anggapan iki anakmu. Mula saka omah tak kon sowan kepatihan iki mergo kowe kuwi. Mestine kowe nangkep anakku yo anakmu. Kok terus kaya ngono kowe? Kakang Manik Suko. Kula niku duwe pengangkah. Yen kula dadi mantu sampeyan, sampeyan ya melu mukti. Jalan kula karo sampeyan niku nalika semono wis sumpah bareng mukti. Jarane kula wis dadi patih. Nek kula jare bisa muktekke sampeyan, kula tak dadi bojone. Aku ora ngalang-alangi. Nek kowe tresna karo anakku, kowe kepengin ngepek bojo anakku, monggo. Ning anakku tresna apa ora? Tresno. Nek anakku ora tresna, ya dudu tresna. Nek tresna, aku lega liya. Tresno ya, Lho. Mboten. Nah, kowe krungu dhewe. Kula mboten seneng, Bapak. Kowe ora seneng. Mboten. Kowe krungu dhewe. Nek anakku ora tresna karo kowe. Kakang Manik Suko. Paksa. Ngendi ana Pandhe kalah karo Wesi, ha? Sampeyan iku bapakne iso nrimo to? Purba Wasesa. Pancen aku menang murba. Nggih. Ning Wasesa. Ning anakku.
dirimu supaya dadi bojoku. Ora iso. Ora ngono, sampean dadi kepalaku. Nggih lho, Nek pancen kowe nganggep aku kepalamu, ora apa. Aku ngalang-alang kowe mergo anakku ora tresno marang kowe. Yen sampean dadi kepalang kula. Tegese mati sampean, kula kelakon dadi bojone. Wo, ngono to. Nggih. Bola, bagus kowe nek iso mateni aku. Ngaten to? Manawi ngaten, Kakang. Kok angel lho iki? Mari syukur. Sampean mesti mati nek musuh kula. Senajan kula niku adi sampean. Monggo, Tak coba ning latar. nggih. Ha. Pamer kowe mari syukur. Mati kowe mari syukur.